apa enek dibayar 700 ya. Piye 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 piye. Balik Piye piye? balik ning Nek nang Indonesia piye? nek tak balik ning ngene. Emang ning kene luwih rekoso kerja ya. Ibaratnya kan nek wong Indonesia kerja ning Indonesia misal usung-usung apa kan santai karo rokokan sih iso wae luwih santai lah ritmene kerja ki luwih santai ta timbang Hong Kong. Terus luwih penak lah misalnya dalane ya mek lempeng. Tok ning kene kan munggah mudun building angkat-angkat lewat lundakan ngono kuwi. Tapi neng kene kan di kerja 2 jam usung-usung wong pindah 350 ngono kan 3 jam wis bar ke bayarannya 350 Hongkong dolar. Nek di Indonesia nek 700.000 apa enek kerja neng Indonesia sing bayar 3 jam 700.000 angkat-angkat padha ngono kuwi kan angel banget. Nah kudune ade nerimone mikire kan ngono. Nah kuwi terus entuk duit ya diri-diri lah bicarane mangan ya saeneke nenek aku ora bingung mangan. Nah aku no seradu isin aku enek mbak-mbak ngono iya mbak jaduman entuk info apa bener omonganmu jaduman. Assalamualaikum mbak. Iya mbak. Oh iya ketemu ini kilo mas panganan mas raisin tak pangan aku lupa yo tiga iyo gitu kadang enek wong selamatan mas anu iso ujubnya berandungan saya di IDM mas tak dengani saya iso wis pokoke tenanan tak dengani untuk mangan timbang tuku 50 70 ya toh karek ade kreatif orane Lho kan diwehi to, ora njaluk kan. iya Iya diwehi, ora apa-apa nek diwehi. Oh, lho emang uripku biyen gak ngono ya ngono padha. Nggonku malah nek arek prei ya semales nggo panganan mulai. Tasku bakulan jamu isine panganan tak pangan seminggu. Lho blendrang ngopo gorengan ya tak ngeneh. Pangan ya wis panganane ngono. Ya piye meneh wong anjene. Kecuali ada nyolong, ngerampok, nyopet lah itu kan beda urusan ini kan diwe ditawani. Iya. Oh neng Victoria cah lungguh orang Victoria tok sih neng dinding gone salah betitik neng Hongkong. Nek gelem awake dhewe menyapa orang, muni ngono prayo susu sak troli bek e. Panganan tok jare nek gelem kreatif. Jarek wonge jane ini sampai keluwen ki jane. Ya kan minimalnya kan iso nyelengi lah ge mangane dhewe wis trimo. Nah, kuwi. Mangane kan kadang-kadang kan yo mangane nek ndelok mbak-mbale yo uripe ae saka mereka. Mangane kan terus nek saiki mereka susah piye telepon keluargane yo gak iso telepon aku kan ngono lho. Padha ae. Ra iso ngewangi gawe duit. Ngewangi dicurhati ben atine rada plong karo lega kan. Wis sarapan durung? Wis ngopi. Ya wis ngopi apa gurung? Aku ora tau ngopi Mas iki. Dolen-dolen lah rene. Omahmu sing ning kos iki to, Mas? Heeh. Tetep ya apapun lah. Iya. Sing kena dadi butuh ade ora keluar. Aku saiki rada tak rem Mas karena sengaja sing apa tekoni mungkin paling minggu iki rada tak rem. Ya ora apa. Paling mungkin awet leh untuk selesai. Paling ngaruh wayahe kon leh mempeng leh ndonga sik. Ya. Ya ngono. Iya. Neng kene motone ngingeti barang-barang ada Ya wis mau nyatakno kan. Omonganku kan duduk omongan kecap kan. Omonganku kan ngono nyatane. Surah sing penting kan ya kan dirimu ngerti bahwa segala sesuatu itu
nek awake dhewe sakarepe dhewe ya piye asile, nek awake dhewe njogo supaya wong gak loro ati kan ya dibaten wong iku rezekine mampet soalnya. Iya sih. Ini kan Yo, kudu aku selama ngerti dhewe lah. kerja ning Hongkong ki enek siji aku wong sing ketoke kecewa ambek aku siji. Yo wong paketan. Yo nek misale nek iku kan ora masalah kan jenenge penggawean kan kadang yo kesel kadang yo Manggakno ki jadwal tempuh hmm. perkara niku. Nek iku gak masalah. Nek iku gak masalah nek menurutku. Mari ngono ki tak sopo ki ora gelem lho wonge terus aku kan yo perasaan dhewe to mpane. Ini wis nyelondo-nyelondo. Sampai saiki jek tetep tak sopo petuk tapi pas terakhir cetuk nang toko Indo ki wonge maskeran ngono terus aku yo rodok ora patek tak taruh ngono lah ngono. Ora apa. Padahal wis tak taruh terus pokoke mulai yo saurane mari gak koyo biyen wis bedane nemen. Kadang yo nyaur kadang yo mik yo ngono tok. Ora apa. Yo wajar. Siji loro sing gak seneng iku kan wajar. Anu model iki kok cemburu kerja Mas, bukannya aku ngapi-ngapi al kadang ya. Lah kan aku toko-toko Indo ngendi-ngendi kan aku wis seru to. Sak ujung Hongkong nganti ngendi-ngendi aku wis hafal dalan. Apa wis hafal. Ya kan aku kadang melok Google fan ndekne kuwi. Nah, adalah aku ora iso bagi waktu. Aku melok tetep njupuk kerjaanku sing tak eloni kuwi ya sing ngekeki tempat tenggal aku sadurunge aku entuk ISS ku metu. Mikirku ngene. Pomo ki aku njupuk sing anyar iki, Google fan iki wis tak eloni jane aku saurung-urunge iso bagi waktu selama sebulan setengah mungkin. Ndelalah jenenge kirimane tempuk gak iso. Tetep tak berne sing tempat tinggal to. Nah, akhirnya kuwi gara-gara ning ngono. Dia rada piye ngono. Jare menak masalah duit, masalah apa jane. Yo dijogo. Nah, awakku iso tak dadekne loro kaya angling Darmo ngono kae. Iso nggarap loro-lorone. Tapi cara tenan ketika ngomong iki beda banget karo Indo. Ketika dhewe gak nyalai wong kayak gelem kerja, gelem obah ngono kadang ditelepon wong dhewe malah kadang amit malah dadi royokan wong karo wong ade. Ono yang butuhne, kono yang butuhne. Kadang sing butuhne padha butuhne ne tukaran karepe dhewe gara-gara awake dhewe. Cara yo lumayan penak main ini asal gelem obah nih. Ya kayak cerita punya. Gelem obah malah dibutuhne kadang ade. Ini kan di beda nang Indonesia mempengoyong apa ya dat panggah ya ngono. direwangi turu pom bensin barang. Ya pokoknya wis dinikmati, disyukuri, dilumpukno. Ora usah boros-boros. Kok jene wayahe titi mongso dirimu dikongkon mulai kan minimal. Aku ra bingung ngene aku. Aku ra bingung. Loh, Aku oke deh. Aku gak mau bau. Ra bingung ngene. Besok anakku tak gorene. Ketoke nek tinggu yo salah. Yo salah. Nek kowe nggawa anakmu rene iki yo salah. Dadi duwike ge nyekolahno anakmu nang Jepang. Ben dheke nang kene ora kaya awakmu ngene. Sekolah ditata sing genah. Ngono. Aku gak ade Mas ya, mau oleh ya. Amit ya. Cara Gusti Allah ki yo ibarate yo sik paring tulung mbek aku teh bukane aku jane aku yo syukur Mas. Wis sampai telepon duwe niatan telepon ki jane delok videomu ya ora sengaja YouTube ndelok video nek metu videomu sing curhatan iki karo
kayak iyati ngerokok rempolo lah wong iki metu sik tak ndok ya. Lah delok ya kepikiran tak kayak wong iki ya tolong aku tak spray. Alhamdulillah aku saiki ya nek yes iso manggut. Modal aku ya ora modal wis balik dah ya kae. Semari ngono wis untuk hasil. Cek tak ngubungi wongnya lah, tak cerita info lah. Ya wis wujud syukur lah ibaratnya. Ini kita pomo Gusti Allah ya wis syukur lah ibaratnya ya. Pomo Gusti Allah sik mari aku dalan ya. Jane rencana aku next level kuno ya. Aku pomo dadi wong kene ya golek bojo ya wong kene ngono. Kali ngono wis tak selidiki Mas. Kan yo aku kancaku kan yo oke wong independen kini sing wis suwe-suwe. Ngono kan yo akeh sing wis 20 tahun nang kene. Ini kan yo enak. Oke. Nah, Akeh wis bojone yo wis pegatan yo enek. Bojone wis mati yo enek. enak. Enak sekitaran wong 5 lah, nek gak wong 6 lah. Wis mbok gambar ah. Nah, wis tak kayak wis jaluk-jaluk info ketika mereka lah kan aku telaten melek otomatis kan wong kan yo model-model wong free ngono lah maksudnya wong kayak ini metu udah nengker kadang ngono ini tak ajak cerita ngampe esuk mulai MTR buka ngono yo nang pinggir dalan ngono iki cerita ini piye yo kowe rokokan enak nang kene iki ya luwih enak ngene kowe ceritani lah wis permanen kowe ngerti dhek wis permanen engko ngendang urip jopo KTP ne dudune kok ngantekan iki lho KTP ngene iki palsu KTP-mu yo ora palsu piye wong aku ke wani buka toko Indo wani gawe paket usaha ngene iki nek ora yo izin dhisik ning Lancai lah iki izinku iki ngono mbok pancing metu ya ta gambarane yo enek kabeh maksudnya bukan dia orang Jopo kan yo ngerti lah maksudnya wong Jopo kan bedane wong lah wong dhek wani kerja ning restoran ndek kapan ke lho masak nih sing anu cuci piring lho kecekel nggonku lah aku yo pegel to karo Pak Dewi kene iki repot-repot tok capencing sik tok tak jawab dhek kan bahasa Kantonisnya lancar kok sik tok Pak sengojo tak jarak jen di kae pi padha-padha KTP-ne omongan lho sengojo tak jarak ben aku terus aku mau ngacak ngogel aku wes ngajak ngogel tak umbar ya Pak Dini malah ngomen saya pencing ngokakne wong akeh baru tak uncalne KTP nyakil jadi musuh wong kerja saiki nek usaha aku bangkrut ngene piye rusuh ini oh iyalah anu lah dan musuh wis tak dudui KTP ku ngono jen wah ngene sisihku restoran nenek wong Indo terus aku mbok dikirone wong kerja wong US wong Indo malah ganti tak aja aku semua mangkel wis pok kudang terus throw itu deh. Nah baliknya ya neng ceritaku apa mau nong tuh ngono kuwi ya mbok sopo ngono ya bukannya arep jahat terus ngepek KTP enggak aku kadang iso mau mandek bojoku kan gue masa depan anak barengan mau neng kini dadi wong independen bisa mulai tetap bisa balik rene besok anak gede yo gak mengesampingkan bagaimana ekonomi Indonesia gue bakal lu elek kan enggak cuma kan dia iso pilihan apakah pengen hidup nang Indo atau pengen hidup nang Hongkong soalnya nang Hongkong ini menurutku uang sing KTP Hongkong ini menak loh menurutku ya nek aku ya gambaranku yang dari usaha tuku van tuku mobil ngono-ngono kuwi penghasilannya buka loh aku ngerti dhewe wong guguran sing gak ironi dhek jering ngene ngono kuwi ya kene dhewe ya pelaku usaha transport ya ning Indonesia iki bedane aduh ngene banget nang kene nyetir dalane searah mek kalek ngetutne lajur-lajur tok siji ning ngono sekali sak jeringannya 150 kuwi ming TST boro ya mati. Nah, kayak mongko nek pomo ade gelem ngebut
tapi mesti 1.500 nutup, malah jari Ahmed iki 1.500 itu hanya setengah hari. Apa nek win di truk iki lah aku lo iso 30 loro nek gelem ngoyo 5 dino. Ngono-ngono. Nek kuku fan cilik yo setidaknya entuk lah nek 18, 22, selawe wis iso entuk hitungane santai. Kadang Hong Kong people sometimes working lazy, different with our people, like Indonesian driver, like Pakistan people driver, different lah. Hong Kong people sometimes lazy we lazy iso untuk semono. Aku tak omong really aku ora percaya ngono. Ya really brother, ya you know believe with me. Really, ya. Saya ngomong. Tapi secara tenan tak selidiki kayak aplikasi Google. Ini maksudnya aku lo sering order Google Fat ngono. Wis pokoknya lanyah lah kon kirim-kirim. Kon apa ning tadi wong. Wis iso awakmu ya? Wis suwe ket sasi ning Hong Kong Pokok sing iso bahasa Inggris, driver iso bahasa Inggris ya wis iso aku. Pokoknya nek bahasa Inggris wis iso kerja. Ya wis sesuk. Ya engko sesuk tak goleki lah. Intine tak sesuk tak goleki. Ana gawean. Nek bahasa Inggris, nek bahasa Kantonis sik 1% paling. Oh enggak lah bahasa Inggris, Kantonis tarae. Terus wong Cina sing bahasa Inggrisnya kagok ngono kae. Iya angel dirungokne gitu. Nek wong India, Pakistan, Bangladesh aman ya. Nepal no podo sih menak di rumah cik bisa dipahami ya. Terus cah nom sing kulino bahasa Inggris, cah Hong Kong sing kulino bahasa Inggris yo menak dipahami. Cuman nek sing kadang wong enek to sing rada tuwek setengah umur nek kagok bahasa Inggris. Hong Kong sing ngono kuwi kan enek. Iki ngel kadang ngrungokne. Wis mantap. Wis belajare wis akeh. Semakin suwi ya semakin pintar dan pergaulan semakin lebih diseleksi lagi karena sekali lagi urip nang jowo kan apa jenenge sembarang kali iso mlebu, tinggal sing mlebu positif apa negatif kan ngono to ceritane. Nek suwe-suwe kan yo wong ceritane wong paper iso duwe bisnis karo usaha ya nek engko tak critani level iku lah. Level di sana kan dirimu wis ngelihat, wis delok gambaran dan sangat memungkinkan kan. Nanti levelnya seorang paper iso jadi residen terus akhirnya duwe bisnis ya enek levelnya. Enek juga cerita itu dan itu ceritane nyata dan nek aku cerita mesti awakmu roh. Sing tak omongno sapa iku awakmu ngerti. Dan kamu bisa ngelihat. Intinya di sini tuh kesempatan masih sama. Kesempatan itu tidak pilih-pilih. Sopo sing sregep, sopo sing iso mikir, ya iku sing bakal oleh dalan. Tapi semakin gak gelem mikir ya wis dalane buntu terus. Intine ngono, enggak usah kuatir. Ada hal juga aku juga prepare, aku yo nyiapno gawe awakku dhewe supaya gak ngene-ngene ae kan. Nah, intinya kan aku ketemu dengan dirimu wis dari Indonesia. Artinya set up-nya itu udah sebelum nyampe sini sudah terset up dan dirimu sendiri menyadari, membenarkan dan memang potensi besar. Sing jelas yo kekancan iku kan kalau bisa yo enggak akan berhenti karena sesuatu hal. Intinya kan di situ. Bagaimanapun posisimu wis ada di sini, wis iso golek duit, wis merasa apa yang mbok usahakno iku wis iso balik garek ngunggahno level. Kan itu tuh persoalannya kan itu. Dan kita dan akan terus gitu loh ngunggahno level. Nah, ketoke wis penggawean wis ngenteni iki. Wong curhat-curhat wis arepe moro. Wis ngene ya. Semangat, sehat selalu ya. Lanjut ya. Nuwun Mas. Iya, sehat selalu. Yuk. Bye bye.